Ana sing duduk, ana sing rondo. Nah, salim dhisik. Asmane sinten, Bu? Juwarti. Waduh, koyo sinden kali ya. Persis pokoke. Juwarti. Oh, Juwarti Magelang. Oh iya. Niki wonten sedekah sekedhik. Nggih, sami-sami Bu, monggo balik. Nana kleduk glendok. Oh iya. Nangane nanu. Jan ora kaprah ya. Aja urung kesusu. Iki lho gurine. Iki lho desel gurine Mbah koconan moto lho. Iki lho. Mbah iki dule kok. Telu rene kabeh, telu jajar. Ayo rene Mbak De. Telu rene kabeh. Nah. Yuk, kowe dhisik yuk. Yuk, kowe dhisik yuk. Oh iya. Sing linu ya bener kono wae diwakili tak titip po, Mbak. Kono wae. Kono wae, Mbak. Oh, sing akas wae. Oh iya. Mriku malah, Mbak. Mungkin kula titipken iki. Oh. Asmane sinten? Titip aku ae. Hah? Liwat TikTok ae. Ibu, iya. Wis krungu Rajina. Oh iya. Rajima. Raji ya, Ma. Oh iya. Kaya bojoku ki anu. Oh iya. Sapa udang kali ini kok nggih? Nggih. Wis to, meneng wae. Alhamdulillah iso sedekah. Mbok sinten, Mbok? Mbok Tarmi. Mbok Tarmi, mriki mawon nggih, Mbok. Niki, Mbok. Oh, aku golek apa sing aduh grayang-grayang. Oh iya. Aku seneng kok. Ngene iki wong urip dhewean aku dibel, Mbah Dukul iki ana wong anu tak tekani. Oh iya. Sing nom saiki lho, kae lho. Iya. Wah. Sing nom nganggo kas tangan lho. Oh iya. Tanggut. Kalau nak motor tekan dulu. Guyu kan lho. Berani. Pedut. Keteplek. Iya. Gayang ini. Ayo nanti serempeng kapok leren. Yogone nanti serempeng. Oh iya. Asmane sinten? Lastri. Wah, kok sinden. Nah, iya. Iki Mbak Lastri. Nggih, sama-sama. Oh, iya.